ayunan wangi ne coba kano sangko laki ne hormati kangge sedulur kula kangge pimpine Ari mamane Ari sosial kangge keluarga besar lapisan masyarakat desa Sukadana dan sekitarnya. Yang punya kameramen sing duwe jurung intip Rasila Multimedia Production. Cimul, jalan Ang Cimul buat Kang Asep. Ayune kang gowong liat wangine kang gowong sece wis antak berehe wis mampu ngerti sing kebahagiaan laki ne kakek mama ne Adi mimin Adi mimin Adi kakek pos Taiwan yen ayu go foto profil foto laki loni ginti yen bengi laki jalu ngomongnya wis kentu diambung wangi wangi obat lamo kage senak Yunita nak Yunita gak mau duit beli cek jaluk jaluk esek lah Nok Yunita, Bos Taiwan. Dede Yunita, majikan Bos Taiwan. Jalan-jalan lunga karo batu re Korea dan saporete Abon Mame Ari sedulur Mame Ari Mame Ari Mame Ari jalan jalan lunga karo wong liya Korea arini umat ngelambru kaya kande golaki cuma nganggo daster soe ayune kanggo wong liya wangine kanggo wong sejen wis entok parehe wis mampu kringete si kebahagiaan lakine ya Allah baling-baling ada senok ya nok ya rindu rindu serem Aklindo seret. Bagi majikan om Aklindo Bos Taiwan Gangge Dedek Yunita Gangge Boke Yunita Senyaran di Taiwan Bos Taiwan Jalan-jalan Lunga kano baturen Korean
dan saporete. Hey, Arzila Multimedia. Aklindo seret. Jalan-jalan lunga karo wong liya, gorean golang awangian, ari ning omah ngelambruk kaya kandeng, golaki cuma nganggo daster soe. Ayune kanggo wong liya, wangine kanggo wong sejen, wis entok borehe, wis mampu kringete cinta bagian laki ne. Sosial kembali. Pakai aklin tu seret, aklin tu seret. Seret apa nasi aklin tu, ya Allah ya Allah. Hai, buat Azimul, Azimul, bos kabah, bos kabah. Ajimul, Ajimul, Ajimul sebut. Allah. Jalan-jalan lunga karo bature, gorean goleng awangian, murung ewu perak ing makine. Lumayan kanggo ngisi dompet kini. Kanggo wedeni, kanggo wedeni kini. Jalan-jalan lunga karo bature, gorean dandan saporete, ari ning omah ngelambruk kaya kandeng, golaki cuma nganggo dasar soe. Ayune kanggo wong sejen, wangine kanggo wong liya, wis angkat borehe, wis mampu keringete sing kebagian lakine. Masih bersama Krisna Muda Aklinto sing duwe seret. Yen ayu Aklinto nggo foto profil foto laki bloning inti. Yen bengi laki yen jauh ngomongnya wis gantung di ambung wangi, wangi obat lamun. Oke, makasih.